kang mijil saking tlatah ngendut balong inggih di bawah berkibarnya bendera satu komando menika Rasa Madu ingkang kinesuan pepunden kula Bapak Kang Mas wong sik enom Kang Mas Sumanto. Niki napa Dewas titele pripun? Titele napa niki? Hah? SS niku. Oke, benten kalih MC ne. MC ne MPD. Apa kuwi? Oh, itu Master Pendidikan mumet perkara duit. Apa sih tak? Lek SPD niku benten, susah perkara duit, lek MPD niku mumet perkara duit. Sakek oke. Sakek. Tapi pancen ya ora tau medhot duit, Kang. Heeh. Eman. Arta mening krana hitungan mawon. Sing penting pesedulurane. Ngraketaken peseduluran. Iki konjuk sagung para tamu kagum Sumna Putri panjenengan taksih sarengan kali kadang kula seni kerawitan Rasa Madu. Sining puyung Mbak Yu Widyawati ingkang katemben rawuh menika cacahipun 50 gangsal. Nggih, leres. 50 ndi? Sing 50 kentun. Nulai ilang ngono to? Nggih. Mbok bilih mangke para kadang tamu ingkang badhe asung sesuka inggih menika paring dedongak arupi bawa napa badhe nyanyi katuran jeneng saking Palenggan. Lagi ngoten Mbah Setu nggih? Cocok mboten? Nggih, kula niki mengke antri sitok-sitok. Insya Allah mangke keturutan. Nggih. Badhe dipun ladeni kalih Kang Lasir nggih muang ngersakne napa ingkang dipun gaya jarantek nggih saged, gaya cokek nggih saged, gajah nggih saged. Lagi ngoten ngarene. Sembiaran isone iki. Nggih. Dasare seneng kuyung Widyawati ingkang sampun lebda budaya. Dados nyuwun gending napa pun panjenengan keturutan mboten sah susah, mboten sah bingung niki sowak kejedaya niki. Kula niki seni ora kabeh niki. Sip. Kurang morine to? Nggih. Kurang kan. Oh. Nggih. Kunjung sagung para tamu darah para undangan ingkang tansah winengga ing pakurmatan. Panjenengan siang menika sarengan kali kadang-kadang kula seni kerawitan Rasa Madu nggih ingkang nomor 2 Pak. Nomor 2 kaya ngene iki dadi lek nomor 1. Urung tokne Mbah Nurji Mbah Setu. Ditokne mengke lek wayangan. Heeh. Niki khusus nggih ngibur. Heeh. Spesialis nggih ngibur tamu. Heeh. Sing niku kloter 1 niku khusus ngiringi wayang. Nggih. Mangke malam napa Mbah ringkitanipun? Bejing nggih. Nggih. Bejing dipun aturi rawuh mirsani pagelaran ringgit sedalu muput. Lampane pun apa? Cek me. Apa mantau lampane? Cek me becek rame. Cek me. Tonyang menawi. Tonyang ki waton gayeng menawi. Cek me tonyang. Rame ya gayeng. Nggih, ngoten mawon. Nggih mugi-mugi Mbah Setu sekeluarga paring ana panjang yuswa. Nggih. Bagas kaorasan sehat momong awet le momong anak putu sak buyute sak canggahe. Ora ngoten Mbah? Nggih. Pangangkah tawi donga niki sing sae mawon. Dadi dawa umure awet le momong anak putu sak buyute sak canggahe. Mengke lek ora anak putu bar putu mengke kok sowan. Jadi lek nyuwun nggih sak buyute sak canggahe. Sing penting sehat ngoten. Nggih. Kunjuk dumateng para kadang-kadang Wira Prandawa Rasa Madu murih regenging sasuwana ing niki siang napa enjing nggih niki. Oh siang, oke masuk siang. Selamat siang. Nggih. Wekdal sawetahipun katuraken panjenengan pramila rahyune sedya kasumbangaken dumateng
kadang-kadang Wiro Pratangga nuwun kaluwun kan kecekaken anggenipun enggah sinambi nglaras larasing gending ingkang badhe kapiyarasa.
kaya ora bisa. Pangandikan tansah tumetes sing umuhku bareng aku nyumarati marang putraku. Anakku Sundari. Bukti kami secilik sira ndak kudang. Tak pondong tak indit karo ibumu. Sarta ora kendhat anggonku nyuwun marang kamawarani Gusti ingkang wastu weneh. Besok yen wis dewasa bisa dadi wanita kang utama lan bisa kawanku satriya kang utama satriya kang wani bener kan nerak angger ugring paugraning agama lan negara. Mula rasa bombong lan bungah rasane aku kawan ibumu. Kabeh panyuwunku lan dongaku marang Gusti dina iki kasebadan nduk wong ayu anakku Sundari. Rama lan ibu tansah panyuwun rinten lawan dalu sarta lakendhat anggonku sembahyang tahajud amung bedheke siliramu anggone bebrayan tansah manggih rahayu wiji kalis ora beda nireng sambikala lan uga tansah anggonmu mati sandang pangan ngalor kidul wetan kulon. Mulana anggon arsa bebrayan ora liya wong tuwa sakloron Rama lan ibumu bisa atur runtut kademimi lan mintuna mukti gesang sesarengan mangke tumekeng jenengan lan uga ora kendhat anggonku meminta marang karsan Gusti anggonmu bebrayan muga-muga enggal antuka talining bebrayan yaiku wujuding golek kencana kang bisa tata jalma ora liya amung putra menawa diparingi lanang dadi putra ingkang saleh menawa diparingi putri dadi putri ingkang salehah ingkang tundhone bekti marang wong tuane sakuru migunane tumrape nusa bangsa lan agama genduk yo mula suwene anggonku paring wujuding pangestu lan dewa muga-muga iki bisa kasebadan apa kang dadi setiamu satemah jumbuh ingkang sami ginayu sebodo ingkang sami sidya amin. Solo mewahi aku lamule
sarawung Solabawa punamune gawe isin lakake golek asalin iki wajib kati tatal pinter kan sembung mesa gelar nokloso tabalen jaga gawe isin lakake golek asalin tatal pinter kan sembung mesa
Iki mau kendeng apa, Le? Sekedumdep. Ora tau krungu dirasakne kok penak. Daya teko dikolaborasi karo dangdut.